gedhe pangapuramu limas pepujanku jejantung hatiku sambungku mung wanci dalu rupi dosarimu kalawan garwamu Kang Mas Kang ditesake meriles tarine ape piratine tatana ingkang nyaruwe ya mengakibatke aku membayangke rambut hatiku iki yen bangun ngelingi bocah telu iki apa tenan sido dadi telu tak ganti sira apa gemati ae mendah bayang yen sida urip lan tika mesti setya mulia jar lair putri Sulestya terus bisa nyuwara Masuk Pak Guru. sing gedhe pangapuramu nimas pepujanku jejantung hatiku sambungku mung wanci dalu rupi dosarimu kawan garwamu Kang Mas Kang ditesake meriles tarine ape piratine tanana ingkang nyaruwe ya mengakibatke aku membayangke rambuke hatiku iki yen banjur ngelingi bocah telu iki apa tenan sida dadi katelu tak ganti sira apa gemati ae mendah bayang yen sida urip lan handika mesti bagya mulia jar lahir putri Sulestya terus bisa nyuwara tika Awetro. Nggih, matur nuwun Sutekno Dekleng.